Telu ya. Nang Surabaya nyangking kloso iwak bawal diemplok boyo. 30 dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riyaya. Lair batin kula nyuwun sepura. Tambah kalem. Anyar arek. Numpak jaran ngombe jamu prawan apa iki? Prawan tempuran awake lemu-lemu. Sehat. Tempuran lho kok ya salah terus. Sing dieling-eling desa puter ae. Wong urip nomor 1 dolor ayo oling Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah lan sing Pak Jaya. Ayo tansah eling sak tindak laku kita ayo mituhu aja Ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo wong mlaku. Sing nomer 4 eling karo tangga mergo nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Bena rukun rakya karo tangga mula tukar lan padu mesti gak ana. Kaya bengi iki tempuran nganakno sedekah kajate dulur tempuran kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno tempuran ado teka musibah masyarakat ayem tentrem
rejekine malimpah. Amin. Ngeten niki menunjukkan kerukunan. Dulur-dulur dilumpukno kali Pak Kasun. Muga-muga kabeh seneng, dusune tambah barokah. Lan ugi njaluk pendonga nggih dulur, mugi-mugi Pak Kasun, Pak Turino anggenipun nandang gerah enggal-enggal saras, enggal-enggal sehat, CM mimpin dusun tempuran niki tambah luar biasa. Malam hari ini campur sari modern Budi Wijaya tampil luar biasa. Mungkin panjenengan niki ningali kok koyok ludruk. Iya, memang koyok ludruk. Tapi malam hari ini namanya campur sari modern. Pokoknya semakin ke depan Budi Wijaya berusaha akan semakin maju. Panggungnya wis anyar. Iki ana TV sakmene gedene. Niki semua kepingin majukno seni tradisi. Kula kalian kanca-kanca Budi Wijaya mboten wonten napa-napane nek mboten wonten penonton, pendukung, penggemar sing padha nyengkuyung. Saling bersatu, muga-mugi Budi Wijaya senantiasa bisa memberi sesuatu yang luar biasa untuk pendukungnya. Yuk, Cak. Ya wangi koyok ngene, bojo nang omah turu ngorok menenek mule ate nggawa gak nggawa apa-apa, nggawa amplop tok mecucu koyok curut ngono. Api nek nggawa abang-abang, langsung jepaplang meringis koyok garangan ngono. Alah dulur. Nggih ngeten iki lho jane ludruk iki koyok ibarate tebu niku lho. Dipangan esuk ya enak, awan enak, sore enak. Napa maneh ngeten iki dipangan nyemek-nyemek luar biasa. Mengkane ndelok mantu aja ado-ado ndelok mantu ludruk. Sampeyan susah dikidungi, utange akeh dikidungi. Enak sing ngedung. Sing ngatur blojo iki. Aduh. Yuk. Sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun. Seniman ludruk nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turu lan mangan. Disuguhi sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telunge bordoyan. Beda maneh karo lontong kuwi iki gak nganggo sangan tapi rupane legi. Karo bojoku ngalor ngidul diketemi, jarene bojoku mas lontongmu nomor 1. Lontongku gak dibungkus godhong, karo bojoku ngalor ngidul dipondhong. Ngetan ngulon didodot-dodone wong, bareng digawa mulih pucuke rada bengkong. Basi bengkong lontongku tetep enak, gak nganggo jangan digadot tetep enak. Rondo tuwek lontongku rodok jinak, bareng petuk prawan ayu sirahe ndang-ndang. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karep.
Wijaya, bintang tamu kebanggaan arek masa kini, Wanto Sitor. Ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, luar biasa Mas Roso. Sangat luar biasa. Asli istimewa, mangan gorengan entek siji. Cakep. Warga tempuran tedongano akeh rejeki. Mangan gorengan kok kecemplung sumur. Cakep. Warga tempuran muga kabeh panjang umur. Allahumma. Ngombe gorengan. Kok ngombe gorengan iki gawe untumu ngono. Sakarep kowe cocok-cocokku dhewe kok. Ya, Mangan gorengan. Ngombene es nanas. cakep. Warga tempuran kewabeh nek duwe utang tak dongano ndang lunas. Amin. Allahumma. Iya. Mangan gorengan kok dicolong Cak Makun. Cakep. Moga-moga kabeh warga tempuran kabeh rukun. Allahumma. Amin. Allahumma. Sareng-sareng Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Gila. Mangan gorengan ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Main nang temuran. Bengi iki muga-muga aku mulai nggawa rondo. Allahumma. Koyok Allahumma. ganteng. Kok koyok ganteng-ganteng kok kon. Aku ta. Lha kon gak ero ta? Takok Pak Lurah Mulyar. Pak Oh. Lurah. Pak Kades si anu sik. Pak Kades buwut tas oh. Ya, luar biasa perpaduan kolaborasi antara Muspika karo apa iki jenenge perangkat desa. Heeh. Pak Polsek ya wis rawuh. Polsek rawuh. Pak apa Babinsa Pak Ramil ya wis rawuh. Kabeh iki wujud kerukunan yang luar biasa antara atas dengan bawah. Padha karo Pak Kades nang sing bawane ning warga-wargae sangat mencintai. Contone So. lho dikekno mau apik ngene iki lho. Wong mau apik so. Yo. Iki digawe kos-kosan tak gawe lokalisasi so. Koperasi Merah Putih ya. Oh, dige koperasi. Heeh. Nggonane durung dibangun, Dron. Pak Lurah luar biasa. Sing liyane durung dadi Pak Lurah wis srit dadi. Istimewa so. Istimewa. Desaku kon tak kandhani. Apa? Masalah petang wulan gak mari-mari. Desamu. Iya gawe koperasi ngene iki. Koperasi Merah Putih. Merah Putih ngene iki nek gak desa puter, nek gak lurahe jenenge Pak Mulyar, gak ngarep-mari so. Iya. Iya. Oh. Luar biasa Pak Lurah ngene. Mula kek ana hadiah. Hadiahe. Yo pangalombono. Kaya desane desa apa? Desoe desa puter. Puter. Puter PUPTER. Apa? PUPTER. Artine desa puter ngerti? Artine PUPTER. Ya. Artine puter. Kepanjangane. Puter. Maksudnya iki jarwa dosoke apa? Jarwa dosoe. Heeh. Ana so. Apa? Puter. Puter. Pu. Pundake desa iki ya iku nanggone Pak Lurah Miliar. Mulyar. Mulyar mbok ganti miliar. Iya, dadi warga kene iki nurut apa karo perintahe Pak Lurah. Mergo Pak Lurah iku kena dadi panutan desa kene. Ngono ya. Iya. Puter iku ngono. Dadi
Dadi sing nampuk kepemimpinan kene iki ya Pak Mulyar iki. Pak Mulyar iki. Direwangi sora kaya apa, sepenting semua untuk warga. Iya. Iya. Kok pinter kon. Kok sik ta. Wonge lho jek ngitung. Puter. Terima kasih Pak Lurah Mulyar. Iya. Soale bengi iki awak dhewe kru Budi Wijaya ditekakno nang gone Desa Puter. Khususé nang dusun Tempuran. Aku keliru-keliru. Soale Pak Mulyar iki koncone Bapak Didik Purwanto Gondol juragane awak dhewe nggih Pak nggih. Mangkane ben taun nanggap ludruk Pak. Suwun nggih Pak. Sampeyan ngene-ngene tok ae. Playumu nang kono tok. Kuno ndi sih? Kok iso? Terima kasih lho Pak. Seniman niku gak oleh mikir ngono. Diapa-apano seniman niku tetep abot dulur. Abot. Iya. Kok dikongkon milih antara dulur karo duit? Milih apa? Aku. Iya. Aku mau jawab Apa? Tak takokno wong dulurku kabeh sak tempuran. Dulur-dulur. Sampeyan nek duwe ambek dulur milih ndi? Duwe ambek dulur milih ndi? Betul sekali. Sampeyan tak kandhani kabeh dulur. Aja gopo gelek dulur. Sing apa iku ning arane Mbok karo sing akas gelek duwe, sing pinter gelek rejeki. Nek sampean sugih alah kabeh ngakoni dulur. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek sampean kere halah. Kon loro tipes lho gak sing nyambangi. Curhat. Iku mono awakmu dhewe. Iya. Coba nek awakmu kabeh iki sugih tak kandhani. Iya. Nek sampean padha sugih, lara masuk angin, tanggamu padha gembruduk nyambangi. Iki kere iki. Gak ngono, mangkane iku sing arep dirubah karo Pak Mulyar. Mangkane Pak Mulyar iku menginginkan warga iki jangan pandang bulu. Sesuai dengan jenenge so. Iya. Mulyar. Lho, apa artine ta? Lho, artine so luar biasa. Kon hati-hati lho tak elingno, Pak Mulyar iki sekolahe dhuwur. Siapa? Apane wonge disiplin. Kon salah ngomong titik, Pak polisi wis siap nang mburi. Halah, Pak Mulyar iki ambek aku kanca CS kentel. Lah wong TK biyen yo gak bareng ambek aku. Lah yo gak bareng. Lah iya sapa ngarani bareng? Kentel iku lho, Pak Mulyar. Mulyar. Apa artine Pak Mulyar? Mulyar. M U L Y A R. Mulyar. Sik. Pak Lurah, siap-siap mriku wonten boto nggih, Pak. Mesli titik dagelan bres sampun. Aja Pak, sakno anakku jek cilik-cilik, Pak. Oh, wong ngene-ngene. Siap to, tak siapno. Iya. Ayo. Nek apik jelas iku kok celorot. Ono isan. Ate kon meleset titik bres ngono ae. Mulyar M. Menerima segala usulan dari rakyat. Gak peduli apa wae iku. Ya iku Mulyar, tepuk tangan. Berarti sosok pimpinan sing siap dikritik. Siap dikritik. Luar biasa. Soalnya kepingin desane maju, makanya beliau kepingin selalu dikritik. Iya, sebab padha karo pemain bola. Iya. Pemain bola iku sing ngerti elek apike pemain iku penonton. Pemainnya gak kerasa. Cara warga ngelingno Pak Mulyar iku wis bener. Makanya Pak Mulyar selalu menerima apa aduane rakyate. Nggih napa nggih? Tepuk tangan buat Pak Mulyar. Luar biasa warga kene iku anjene. Oleh piro iki engko? Aja dipikir. Iya. Aku gak mikir ngono iku. Untuk rakyat, dari rakyat, demi rakyat, semua untuk rakyat. Termasuk uripe di nomor 2 kan. Nomor Sing penting rakyate makmur. Uripe sejahtera, gak no sing utangan, gak no sing kaliren. Ya iku Pak Mulyar. Iya. Sampai APBD iku dientekno dikenalangi Koperasi Merah Putih. Ya, mangkane kene iku kuwabe ngomong, "Pak, kok gak ada pembangunan?" Pak
Mulyar langsung membuktikan iki lho gak no pembangunan tapi digawe koperasi desa. Koperasi Merah Putih. Merah Putih. Luar biasa. BUMDes yo maju. Iya maju. Sembarangnya maju ning Karang Tarune yo maju. Ki luar biasa. MU. Apa? Sik tah. Apa? Ambekanku sampe entek Pak Mulyar ngitung gak mari-mari. L. Ayo, dorong. Luar biasa. Dalam membentuk desa tempuran. Ya, dusun. Desa Puter, khususnya Tempuran dan sekitarnya. Iya. Beliau tidak pernah memandang bulu. Bulu apa sih didelok? Bulu kucing. Maksudnya gak tebang pele. Maksudnya tidak tebang pele. Kabeh rakyat iki dipadakno. Biasanya kan kon ngerti. Apa? Ana rondo nek gak dulure gak dikai sembako. Ya. Ana wong gak duwe nek gak dulure gak dikai sembako. Tempuran nggih ngoten. Boten, aku yakin boten. Soale duwe pemimpin sing jujur dan terbaik. Luar biasa. Asmane sapa mau? Mulyar. Wah. Suwene gak rene so. Suwe. Si L dorong sik karyake iki. Ye. Si aku tak ambekan dulu. Ye. Yo iki wonge mulai raga-raga so. Yang diutamakan kepentingan rakyat daripada dirinya sendiri dan keluarga. Lah. Napa? Masyaallah. Pak, pun koyo ngoten ta, Pak? Kula ngeten iki wisin sumpah lambemu. Ate izin. Oh iku mono Pak Lurah iki mang delok olehmu jawab iki bener. Gak ngono so. Olehku iki isin iku ya apa? Isin apa? Kancane awak dhewe ana papat ya, Pak. Gorong dak. Sapa iku? Sapa kanca dhewe iku? Ono Pak Taji. Gorong Mami. Mami Okta. Kok sampean kae ya, Pak? Ngene gak sampean kae, Pak. Jaluk mantok. Masalah 200 sing didomong papat. Mane mari Apa sih? Terus sakarepku. Tutukno. Y A. Anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Pak Mulyar sehingga beliau mampu menyumbangsikan kepada warganya, memberikan sepenuh hati seluruh hidupnya untuk warga. Iku nek gak ana perane Gusti aku gak mungkin. Iki wujud tresnane Gusti marang Pak Mulyar. Mula didongakno muga-muga Pak Mulyar iki panjang yuswa. Sehat selalu. Amin. Mbek nek nyalokno aja lali dicoblos malih nggih. Dicoblos malih nggih. Ngene iki gak ditambahi kebacut. Tambah terus ae. Terakhir saiki. Apa? R. Ya. Ridho dari istrinya yang menjadikan beliau menjadi seperti ini. Dialah sosok yang dermawan. Siapa lagi kalau bukan Pak Mulyar? Tepuk tangan. Kon tak kandhani. Ya apa? Menemben iku mungkane. Dagelan nek mati iku sing diajar dhisik iku cangkeme ta. Lah apa? Iso ae gawe wong iku lho. Mangkane aku saiki ku cidhek mudin, cidhek ustad. Apa? Ben mati meneh cocotku gak diajar. Ngandol kiai. Ya, iki gawene apa? Gawene nang kene iki sedekah dusun. Sedekah bumi. Nyelameti desa Tempuran dusun. Muga-muga kuwabe rezeki panjang umur. Amin. Sehat selalu. Tandurane panene berhasil. Semua program-program yang dibuat BUMDes bisa berhasil semuanya. Amin. Apa maneh iki Koperasi Merah Putih ada di sini akan semakin meningkatkan pendapatan masyarakat. Perekonomian semakin luar biasa. Ya ta? Tawasno wong kene iki wayu-wayu iso. Apa? Nanti wargae kene mangkrek. Mulai kantuk. Ana sing wayu-wayu aku mangro nang kene ya Allah, ya Allah. Kabeh jilbaban. Dicocokno penganggone. Aku tekoduk to kene. Aku nguasno arep wedok kene so. Apa? Langsung terpesona kon. Kok terpesona? Aku eling-elinge makku biyen. Oh, makmu tahu weling awakmu. Tahu.
masalahku Masalah apa? masalah golek jodoh. Oh, nek ndolek bojo dituturi makmu. Dituturi makku. Makmu nuturi awakmu ya apa? Sadurunge makku mati. Ya. Ngomong ngene. Ya apa? Wanto. Iya. Anakku sing ganteng blaem-blaem. Besok nak Iya. awakmu nang golek bojo aja lali. Wasno alise sing ketel. Wulune alis sing ketel. Alise sing ketel. Werdine apa? Werdine muga wong nek alise ketel iku jare makku iku setia. Gak gampang selingkuh. Gak gampang selingkuh. Kayak bojomu. Kaya bojoku alise tipis. Kata tuh wong ya bener kan. Dadi nek alise ketel iku minangka gambaran wong wedok sing setia. Setia. Gak gampang menggok-menggok. Gak gampang menggok-menggok. Iya. Mari ngono diomongi maneh. Ya apa? Tapi aja lali le. Iya. Geloken tangane. Tangane apa? Aku ngene, apa omak tangane? Geloken tangane nak. Nek tangane ulune ketel, ya iku pilih dadi bojomu. Apa omak? Iya. Ngene jare makku. Ya iku le pinter masak. Rajin. Areke ya semangat. Pinter neladeni bojo. Nyambel sak nyambel mesti. Nyambel sak nyambel ya mesti enak. Oh, nek wulune akeh nang tangan. Terus ngene makku. Tapi siji pesene mak nak. Dia pesen maneh makmu? Apa mak? Ngene le, nek wong wedok sikile akeh ulune aja dirabi. Apa to? Aku ngene, apa mak? Heeh. Kon ro jare makku. Apa? Aja dirabi, sumpah nek aja dirabi. Kok nek wulune go sikil akeh? Aja dirabi. Mergane banci. Ya gak wulu. Mosok banci teko wulune tok. Jare makku ngono Mangkane aku nek gelek arek wedok saiki wulune ketel so. Ndolek sing wulune ketel. Ane wong wedok sing irunge wulune ketel ngene kaya apa? Nek wong wedok wulune ketel, gale dirabi. Lah mergane. Darmanto. Kon niku ndolek bojo iku aja ndelok rupa. Sing penting vitamin teko rek. Sayang. Ya iki jenenge 4 sehat 5 sempurna. Goro, mewas tangane kon kepengin saya. Sumpah kon kecore ini, kepengin. Sumpah yo. Sayang, sampean mang digeleki Pak Lurah Mulyar. Pak Lurah Mulyar. Ngene jare. Jare piye? Toh pacarmu sing jenenge iku nandi. Oh enggak ta Pak Lurah. Enten apa Pak? Ndi wonge sing ndi? Iku wonge kaosan klambi putih. Enggak ta Pak, jenengan madosi kula napa Pak? Ngene jare aja ngomong-ngomong to. Piye? Lah napa Pak? Engko nek mule kate tak sangoni bensin ngono. Kok sangu bensin yo mentahe. Enggak ta Pak? Mentahe. Nggih pun disaniki Pak. Kula rantos kula pun mboten gak usah wis saiki yo. Heh. Saiki lho Pak wis gak usah ngenteni kok buyaran Pak. Saiki jede. Lah sok cukup ta sayang. Aja. Engko buyaran iku lali. Toh. Mboten usah ngenteni. Toh. Apa sih? Iku apamu? Iki sayangku. Lah sayangku iki ambek Pak Lurah Mulyar iki sangat dekat. Wah, iki nek mbok pek bojo cocok iki to. Cocok e. Ngedepon nang Pak Milyar, ngedepon. Lho, kalau. Lah, kalau. Aku takut tunggale ngono lho Mas. Tok. Pilihanmu nek iki bener to. Ngedeporono sih. Sik mengira. Lho ya iki to, iki prabine iki to. Apa? Cocok to, kon tak kandhani. Apa so? Lho omahku kono wak ngaderi ku sapine lah ya bokongane apik ngono to. Manaan to. Wis rabine arek iki to. Iki ngono wong so. Lho, Pacarku tersayang kok membuatnya sapi. iki pacarmu. Pacarku. Masalah to. Cak, apa? Ojo salah tompo. Iya. Pendapatnya Cak Rosiko ojo salah tompo. Heeh. Justru bokong sing ngene iki lho enak sadelane. Iya to, Kak? Masalah to. Iya, Pak. Iso kaya ada obat lamuk. So, sing gak kepengin iku aku kandhani. Kon tak takon. Apa? Kon ndolek pacar kaya ngene iki nang ndi to? Aku ta? Iya. Halah.
Gak gelek nandi aku. Temen ah. Moro dhewe wong aku ganteng sak dunia jagat Tamit, mayokno dagang ngamut to, mantu. Aku heran wong kon yo potonganmu koyo tikus katuken ngono ya. Ndolek bojo, ndolek pacar kok sok bening ngene to. Tikus katuken matamu ngono. Delok tak. Arek iki lho, saking beninge. Cara-cara sampean Condro ya, sampean Condro. Aku mlaku bareng sama Karo ah. Condro. Oh iya, mlaku. Para rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya. Menika wonten pinangmanten kakung kan pinangmanten putri. Ingkang putrian Cinandra kadya Betari Kamaratih. Pinangmanten kakung yen Cinandra kados kethek anyang-anyangen. Aku kancamu kok mulane kaya kethek anyang-anyangen. Gak kon ganteng. Oh iya ganteng. Saking gantengmu sampe iso milih kaya ngene iki lho to. Pisan kas. To, delok ta. Delok napa? Gini. Apa piye? Kok. Oh, keliru. Ah, iki lho. Iki saking beninge to tak delok ket mang. Ambekane lho ketok teko gulune to. Lho. Saking beninge ya. Lho, sok ngip. Pak Lurah, sampe beninge Pak Lurah. Ambekane ketok ngip. Iki munggo ngombe janggelan ngono ya apa to? Lho, sumpama ngombe janggelan so. Saking beninge so ketok janggelane. Ngene nang kene gurune yo. Klunyur-klunyur ngono yo. Janggelan iki anggere aku mangan. Iya janggelan glender. Iku nek mangan janggelan, nek ngombe janggelan, nek ngombe sirup. Loh, nek ngombe sirup so. Ketok Glender. Ketok abang. Ketok abang ijo sirup. Nek ngombe kopi. Iya. Ketok glender ireng so. Kopine. Ah nek ngombe susu. Nek ngombe Iya. susu. Ngombe susu. Iya. Gak ketok so. Kok gak ketok? Ditutupi ya susu. Pacaran niku sing penting iki duduk pacarane. Apa? Tapi ke depane. Ngono lho. Oleh apa? Siap-siap mrip. Ngene lho. Wong rabi iku aja ndolek rupa. Mlayu nang derek. Kaono. Ojo aku nyukuhi rono. Gak apa-apa kene. Anyar ngene kudu dibiasakno cek eling. Apa? Mengkane wong jejodohan niku aja ndelok rupa. Lah delok apa? Ndelok atine. Cocokno atine. Delokno atine. Mergo apa? Wong nek wis cocok ati padha ati, iku ibarate keluarga. Keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Berarti kudu kaya ngono ya, So. Iya. Nek golek wong wedok sing kaya ngono. Mbak ayo. Mangkane kudu kaya ngono. Nek wong wedok nriman, wong lanang kudu nriman. Iya. Nek wong wedok selingkuh, wong lanang ya kudu nriman. Iku jenenge wong lanang goblok tung. Kaya aku mau lho. Kaya aku mau brit diangkrek. Lho. Pacarmu. Duh, lanang kok goblok ngono rek. Wong lanang karo wong wedok. Nek wis padha cintane, nek wis padha sayangi, kari ngedep nang gone wong tuwa. Betul. Dene setuju gak setuju awake dhewe tetep kudu ngelamar. Iya. Mesti ngono ya, So. Lho, iya. Kaya sawangan Pak Mulyar iki. Rukun karo keluargane. Anak-anake ya rukun. Mergo warga desane ya melok rukun. Mergo apa? Mergo pimpinan adalah sosok yang siap diteladani. Berarti kaya ngono ya, So. Enak. Mangkane, So, aku neng golek bojo, aku gak dhuwur-dhuwur, So. Bener. Sing penting neriman, gelem nampa anane. Iya. Nek gelem rabi ambek aku, gelem siap susah dem.
Kok 23. Kethek. Aku juga ya. Kon karemu ya apa? Karemu kaya aku. Ngomong nang Amrip, kono ngomong. Brip. Ah. Mas Ahem. Mas Ahem. Sing lemah gemulai lek ngomong. Mas. Mas Ahem. Kula nyuwun kados kanca-kanca lintune, Mas. Aku kaya kanca-kanca lintune, Mas. Mungkin nek sampean purun. Nek sampean purun, Mas. Nyenengaken kula. Ngarep kula. Kakek bayar aku kabeh. Oh, lho aku gak bayaran. Gak apa-apa bengi iki tok ae menene gas. Iya. Ya, bengi iki tok ae soalnya menisa prei. Betul, ya. Menisan gak badok. Wis karuan. Ayo Brit, kone gak gelem tak buak kendangmu. Ayo. Dulur. Ya. Kuwabe wong warga tempuran tak kandhani. Nek gelek bojo kuwi siji kudu nriman. Loro kudu gelem nrimo apa anane. Merga wong jejodohan iku selawase ora mek sampe sedina rong dina. Dung. Ngomong ta sing cepet ngono lho, Mrip ngono lho, ngomong. Aku mau nerusno. Apa? Mulia. Diangkrek aku ket manang kene braing gandeng-gandeng dilono. Kari gonge iki, kon cepet. Aku dilono tanda bedes. Gak apa-apa, sing penting bayaran. Ngomong, Mas Amrip. Sing penting Mas Amrip. Ya. Rabiku kudu iso nriman. Soale wong rabiku siji sak lawase, ora sedina rong dina. Ngomong bareng. Rek, ojo ngonoan. Aku mau parano bedes iki lho. Ganteng-gantengnya aku timbangane kon. Lah, masih aku bedes kan rupamu kon ro. Kok nyambek. Kon pacarmu kene. Kok malah mlayu rono? Pacarmu iki lho ya apa maksudmu pacarmu? Ngene lho. Ngene saya. Kon ndak rabi apa aja sini-sini lho. Kon iki karepku ya kata. Takono Pak Lurah lho, bayar iku murah. Wong rabi nduk kene iku murah bayare. Murah. Gak larang-larang. Pokoke kon heeh ya. Niku gampang. Heeh. Lek nikah iku lho sing angel. Angel so rap. Kalau nek nikah iku kan butuh restu teko wong tuwa. Iya. Sedangkan wong tua aku iku gak merestui hubunganku ambek kebles iki. Iya, ambek blatung iki. Berarti wong tuamu gak setuju hubunganmu karo Wanto? Iya. Gak setuju nek aku nikah. Makane aku bendina mbek iki rabi terus. Berarti selama iki awakmu hubunganmu iki kumpul kebo kon. Iya. Iya. Iki sing gak disenengi Pak Miliar iki gak seneng. Diakoni ae. Kok. Lho, kumpul kebo. Ya pisan pindho tok tapi ya suwi ngono. Iku gak oleh munggohe negara ya gak oleh munggohe agama apa maneh gak oleh. Tapi lah keblek tok. Lho, nek kebelet ya ngomong Pak Mudin. Sapa mang jenenge? Pak Mudin wis mule wong. Kate karek Pak Ketua Imam ta sapa iki? Lah iya, matur nang Pak Mudin, Pak. Kula dipun siriaken riyen ngono. Gak apa-apa ta, So? Lho, gak apa-apa. Berarti engko tak waleni nek wong tuamu gak gelem. Wes. Aku wis ngomong nang ngene Pak Mudin. Jawabe ya apa? Ngomong ngene. Pak Mudin, isu-isu ya aku sapa nang Pak Mudin. Pak Mudin. Ya apa? Kula nedhi siri. Lah kok Pak Mudin iku mara-mara metu printit nang kebon. Aku dijobokno godhong siri. Iya. Kon jogono godhong soro. Iya, godhong soro iku lho. Lah terus? Lah no Pak, kula niku nedhi siri. Lah ya iki. Ngono. Lah sing salah ya kon, gambok gandeng. Kula pengin nikah siri kali Mas Wanto. Ngono. Berarti lek ngomong kudu digandeng. Kudu digandeng. Ora, sing salah ya Pak Mudin wong aku ngomong ngene kok. Mak, kula nedhi siri. Iya. Dikek godhong soro. Lah iya. Ora salah yo. Wah. Pak Mudin ya gak njaluk digandeng. Kok nek digandeng diseneni bojone.
Gak, maksudmu iki apa kok gak disetujui kan ono masalahe. Golek solusine iki piye ampre wong tuaku setuju. Iya. Mbok ambek bapak niki. Gak setujune mergo apa? Ya gak ngerti. Masalah apa? Iki kere. Oh. Ibuku itu kan orang kaya. Orang kaya. Makmu wong kaya. Ibuku itu orang kaya. Wong sugih. Iya. Oh. Iki kaum duafa. Oh. Nah terus makanya wong tuaku gak setuju. Mergone wanto kere. Wanto kere wong sepedahe kreditan. Iya toh? Iku ah. Iya. Kreditan macet pisan. Kreditan macet pisan. Iya, makanya wong tuaku gak setuju. Berarti wong tuamu karepe ku ndolek mantu sing sugih. Mantu sing sugih. Sing padha derajate. Iya. Wah. Terus karepmu ya apa nek sampe wong tuamu gak setuju, karepmu ya apa? Kon tak idoni kon kok lho. Ana wong ngomong kok. Karepku iku ngene lho, Cak. Ya apa? Karepku iku golek solusi sing apik, ya cek ampre menemukan jalan, cek padha direstuine ngono. Lah tapi gak kena iku. Maksudmu ya apa carane ibumu iki setuju? Iya. Kon njaluk cara? Heeh. Gampang. Apa so? Gampang. Gampang, aja gampang-gampang kon. Lho, iya, dikerek, didukno. Dikerek apa nih? Dikerek. Oh, dikerek. Dikerek, didukno. Dikerek. Nek gak kena ya dicoro. Carane? Carane ngene. Saiki kon mergo wong tuamu gak gelem setuju karo nang Wanto, kon tak gawe alat. Lah alat apa aku iki? Lah aku dadi alat apa? Kayak cetok gawe neplok ibuntumu ngono lho. Kon iki engko tak cara. Heeh. Kon pura-pura kesurupan. Stop. Apa? Wong waras, wong gendeng, wong kek apa ae. Iku lho digolekno tombo cek waras. Nah, cek gak kesurupan. Lah wong aku iki waras-waras kok kon kesurupan iku lho. Heh. Siswi lah aku dadi anak buahe Pak Purnomo aku. So, maksudmu ki apa sih, So? Pacarku ayu urip kaya ngene mbok kon kesurupan iki lho. Iki lantaran iki carane wong tuamu kok cek setuju kon pura-pura gendeng. Lah ya iki ngene iki sing gak genah. Jalan keluar itu yang apik. Lah aku anggite suwi-suwi ayo moro-moro lek aku dikrangkeng Pak Purnomo. Kamu gila. Iya. Yang ngene iki narik bokong-bokongane kaya bokongane sapi yang ngene iki. Sayang. Ngeyel. Sayang. Koyoke gak apa-apa deh, sayang. Terus epo-epo gendeng ya. Engko wong tuamu sakno. Engko akhire wong tuamu ujung-ujunge kok gelem nikahno kono mbek Wanto. Kok aku lek pura-pura gendeng toh aku mudun. Diambung wong lanang-lanang ngene gak apa-apa wong gendeng kok diambung bebas ngono. Iki Lho. Gak apa-apa. Kon ero syaratnya wong gendeng ero ah. Apa? Wong gendeng gak duwe izin. Lho lah ya, lah aku berarti lek diambung wong lanang-lanang ndok ngisor. Ya babahno wong iki gendeng. Diambung apa salahe lho? Lho iya gak apa-apa kan hukume. Yo aja sah. Awur. Alah mau diambung tok ae lho. Diambung tok lah nek diplorot-plorot. Ya gak apa-apa wong gendeng. Lho, pacarku so. Wis gak ada solusi-solusi ngono liyane. Kon kepengin rabi ta enggak? Iya. Gendenge iku gak gendeng muda ngono enggak. Enggak. Gendenge iku gendeng omongan. Gak temenan. Gendeng catur. Terus. Dadi kon engko nek wis mlebu nang peranmu dadi wong gendeng, kon ditakoni apa ae. Jawab situk tok. Ora. Ya. Ditakoni apa ae, jawab apa? Ora. Sayang. Gak apa-apa, sayang. Demi kebaikan hubungan kita berdua. Ya apa? Ya wis. Iso ah? Iso. Dijajal ya? Dijajal. Aku mlaku ya. Ya. Ya, laku sayang. Aduh. Tingkamu iki lho. Pratekno kancane iki lho. Sampeyan tekon ndi, Dik? Ya teko rombongan kono mang metu rene nang omah. Gagal wis buyar. Lah wong ancane aku teko rombongan kono terus metu rene. Aku mau ngomong apa sih aku mau? Oh, iya muni ora ya. Takoni apa ae jawabane kudu ora. Ora sayang. Aja ngomong liyane. Ya wis. Ngono sayang. Eling ah? Ya. Wis tak takoni. Ayo. Jenengmu inge? Aja ngomong liyane ora. Ojo, sabar so. Jare mang kongon ngono. Gregeten aku are. Pacarku anjene lho, lak lolo anjene. Jarene kongon ngomong aja ngomong liyane ora. Ora. Tok. Oh iya. Lah. Dek, pengen wis mangan? Ora tok.
Sabar ya, So. Sabar yo. Aku takut gak kene ya. Pacarku jenenge lolo arek iso sabar. Gregeten makel-makel tak perkosa arek iki kok. Ojo. Sampeyan mang teko ndi? Ora ngono lho. Kate ngono. Oh, gak kate ngono. Tak wek-wek raiku iki kok. Tak wek-wek ngono saya. Oh, tak wek-wek ngono raiku. Ngomong ora. Ngomong ora. Iya, tak wek-wek. Tak wek-wek raiku. Wis iso. Tak wek-wek raiku. Ngomong. Wis gak melok. So, aja muri-muri kan ta, So. Ditakoni apa ae jawabanmu siji, ora. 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 Sayang jawabanmu Wis ora. Ora. Wis jajal takono jajal. Sayang kita pacaran ya. Anjene awakmu pacaran ambek aku kok teko kamu. Sabar, So. Nyene pacarku iki lho, lak lolo. Dosa lho gak ngakoni. Jawabane mang apa? Ora. Ora. Takoni maneh. Saiki ngono arek wedok usume ngono ndek pacar ngomong ora. Berarti kon kudu ngomong ora. Ayo. Sayang. Dhewe foto sementara ya muni ora ngono ya. Wis aja kakean cocot. Ora. Demi cinta kita berdua, sayang. Ya. Biar aman. Oh ngono. Sayang. Kamu kemarin tak dulang makan ya? Ora. Lah. Ya apa kok diintel-intel ya. Empuk Ya, ngono ya. Ngono ya. Ora. Sopo sing nakoni Mbah si Pak Mulyar sing nakoni. Wis dikek dhuwit arep dhuwit apa enggak? Ora, Pak. Ngono. Ya arep ya dikek dhuwit kok ora. Goblok. Kasih do rabi konku. Lah wong dikek dhuwit kok ora iku lho. Sementara iki ngomong ora. Gepoke. Ya. Pak aku aja ditakoni dikek dhuwit ya, Pak. Wis dikeki. Ya. Pokok ditakoni sapa ae Mbah iku ibarate pimpinan apa ae wong apa ae pokoke wis. Nakoni awakmu jawabmu situk tok apa? Ora. Wis ya. Oke, siap. Wis, apal nang kene. Tak tinggal. Ayo to. Mata tinggal. Sayang. Jaga dirimu baik-baik ya, sayang. Ora. Apapun yang terjadi aku tetap mencintaimu, sayang. Ora. Ya Allah. Sayang. Ora. Mending tuku bakso ya, sayang. Ora. Embuh. Kene tibake. Budal sobo sampe yamene dikongkon blonjo gak blonjo. Nang kono wis blonjo tangga kepe gawe bancane bapakmu. Ora. Kon nggawa dhuwit agak. Ora. Lho. Lah wis tak cepaki nang lemari. Ora. Nggak blonjo gawe bapakmu bancaan. Ora. Kon ki kopi apa gendeng? Ora. Gendeng? Ora. Waras? Ora. Ya ampun, anakku kesambet apa? Kok wedi aku kudu nguyur rasane. Ya. Ditakoni kok bola-balik ora. Heh, aku makmu, Nak. Ora. Aku mamamu, Nak. Ora. Aku bapakmu, Nak. Ora. Tuh kok bapakmu sih lak lanang aku. Wah. Masuk angin kon. Ora. Darah tinggi. Ora. Jalur rabi kon, Nak. Ora. Waduh. Tambah gak jelas lu anak koyo ngene. Aduh. Pak, Bu. Gak ana wong pinter ta. Dukun-dukun sing iso nambani anakku. Tak tambahno kok, Nak. Aja kisi-kisine, Mak. Ora. Loh. Kok gak kepengin waras ta? Ora. Aku iku wis gendeng ketambahan kon tambah gendeng kon iku lho. Waras, Nak. Ora. Loh. Ngang. Kesurupan tak kon? Ora. Kon wani kon ambek wong tuwa tak idoni lho konku. Wani. Kon iki mau teko gerombol ndi? Kok moro-moro gak iso ngomong, moro-moro iso ngomongnya ora tok. Ora. Waduh.
Waduh tambah parah iki. Ya tolong sapa iki? Tolong. Tolong. Aku tak njaluk tolong ya. Ora. Lah kok nek gendeng tambah nemen tambah stres aku. Ora. Tolong. Aduh. Aku culung ono. Aku noda ono gak apa-apa. Pokok anakku waras. Suwe goblok. Anakku kono udan kono angin. Wonten napa Pak De sampean kok donga Pakde matamu ngono. Kok iso debus Pakde iku lho. Lah tak rungono kono suarane wong lanang bengok-bengok are. Ya suara kuntek. Tak ciwir kon kok. Sing bengok mang sinten? Kok karo ta mataku kelop-kelop, bengesku monyor-monyor kok menceluk Pakde. Oh, lah terus sampean diceluk apa? Tante. Heh? Aku lah tante ya. Ora. Ora ngono lho. Sampeyan cocoke diceluk Om. Oh kok tak idane kono. Apa sampean niku? Tolong, Dik. Tolong apa? Iki lah tak kokon blonjo ke subuh ke banjakane bapakne. Heeh. Kok moro-moro nang tengah dalan wengi kaya ngene tak takoni. Anakku iki inge iki. Apa? Anakku jenenge inge. Jeneng mulai inge ya. Ora. Ora ngono lho. Aja akon-akon kon jenenge iki jeneng apik. Paling anakmu iki jenenge Darmanto paling. Iku aku, Cuk. Kok iso tebus Darmanto iku lho. Wong gak ngaku ngono lho jenenge. Lah iya perkara gak ngaku iki anakku kesambet. Lah iya, Kampiran anakku iki. anakmu iki. Kampiran. Mosok sih? Iya. Sik takonane. Sampean kampiran ta? Ora. Ora ngono. Lho. Hei, apa? Sini ya. Apa maneh? Kok tak gasak bongkok kok lho. Anakmu gak kampiran ngono kok. Iki lho ditakoni apa-apa aku mesti ngomong ora. Mosok sih? Iya. Kan ditakoni apa-apa muni ora ta? Ora. Ora ngono lho. Lah iya isoke ora tok. Isoke ora tok. Kon niku wedok sih? Ora. Lho padha pancine. Kon iki anak iki. Ora. Kon kenal aku. Ora. Lho ya. Ya apa? Kon mangan sego. Ora. Mantamen. Ora. Dedek. Ora. Lho ya. Kon iki wong. Ora. Oh Loh. iya. Kesurupan ya. Wah, wis karo. Aduh ya. Biasa wong kesurupan itu telung jam kas ngono mati bisa. Aduh, hari ngono. Iki anakku semata nyangmang iku aja sampe Semata wayang kok nyangmang. Aja sampe mati aku pengen lairno Gusara. Karepmu apa? Dolekno tombo badokter badukun sing penting isok marasno. Sementing iso marasno anakmu. Iya. Gampang. Gak usah ado-ado, gak usah njaluk tolong Pak Mulyar, gak usah. Pak Mulyar apa? Pak Kades. Pak Kadang ndi wong? Iku Pak. Pak. Ah, Bapak. Kok gak ngerti hubungan kowe Pak Kades apa? Oh, kon wargae. Cucu. Kon koncone. Cucu. Partner kerja. Cucu. Hubunganmu Pak Kades apa? Gendaan, ayo kasih sawer tambah Kak. Tak buka wadine tok iki. Gendaan Pak Kades iku wong alim ya. Anane aku gak iso meteng ambek Pak Kades kene, aku ditinggal duwe anak iki kok. Ha iki dibelanjani awakmu. Nggih, Bapak. Suwun, Pak. Kon anak ambek Pak Kades ya. Ora. Lho kok bener. Gendeng anakmu iki berarti. Gendeng ya. Golekno dukun. Gak usah ndelok ado-ado. Sapa? Koncone dhewe. Sapa? Lho, kan iki gak ero takon. Taji ku lah pinter sih. Taji. Taji. Bayan korupsi. Iya. Waduh, Lho, iku musuh bembut-butan iku. buyutan. Lah iya. Kok sok oh. Kono sok kare aku misle. Bebuyutan. Lah iya. Lah iya, iku sing pinter. Gak iso. Lho, wong sak desa tempuran iki lara apa ae sing nambani wak Taji. Delekno liyane Taji. Duwe iku tak siapno. Duwe tak siapno. Kon tak omongi. Ono 16 juta. 16. Kok 16? Liyane Taji. Gak ono. Profesor. Matek kabeh. Mriki mboten enten dukun. Wis gak ono. Ono iku mek koncone dhewe. Nek kon gelem nek gak gelem ya wis bapakmu gendeng gak ero aku. Aja ngono, Dik. Gak apa-apa, bapak anak tak gendeng gak apa-apa.
Aku isin are. Hah? Aku isin. Lah kon isin kon ya kudu gelem nampa. Idumu nyoprot. Wes, gak apa-apa. Sing penting anakmu lah waras e. Isi-isi dedek. Sementing waras. Waras. Tarno kene. Padana mak biyen nglairno kono niku nyungsang. Angel tak odot-odot gak metu-metu. Mbok sing tak odot ku ndase penyu kowe. Eling-eling anakku gendeng yo gak sudi. Ambek rempeyek keting. Cak. Kon tak kandhani. Apa, Cak? Tak bisiki ae yo. Ya. Iki biasa gak gelem ngaku nek pinter. Berarti ilmune tuku tapi Gak gelem ngaku nek pinter. ngono. Cek gelem ngaku. Engko atik wong ngomong gak iso. Cekelen antemono. Diajar. Ajar. Lho, cok kuwatir mek perkara Pasti gelem kok. Gelem. Cak. Cak. Aduh. Cak. Kono udan kono angin sampean kok tambah ganteng, Cak. Tak jaluk gawemu, Cak. Ya suwe gak kepethuk be aku salah ya sepuron, Cak. Ya ampun, gandenge. Kacau. Kebrang ciwir. Cak. Ya tolong, Cak. Napa? Aku iki duwe anak siji lho, Cak. Kok gak ono kene tak mbok mau liwat ndi sawandi kuburan ditakoni kok ngomong ora gendeng. Tolong tambah nono, Cak. Jarine rasamu sing iso nambani mek pean tok. Jare sapa? Rasa. Iya, Cak. Ora iso. Apa, Cak? Ora iso. Tolong, Cak. Tolong kaya ora iso kok. Ora iso. Apa kualat banget. Totote ganteng. Katuy. Disabar-sabari. Aku sing ngredem emosiku. Gak ono dokter dalu iki aku disarana rasa jare sampean. Tolong tak coki tolong kanthi welas kon jek gak direken. Ora iso. Iso ta, Kak? Kono gak iso kok. Iso ta, Kak? Gak iso. Iso ta, Kak? Kacau. Ayo. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Aku. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Mek perkara gelut ayungku gelut tulungan anakku dhisik. Aku ki duwe anak situng kasih lho bedes Jepang iki lho. Iku siapa? Alah. Anakku klingkuk. Pisan kas tak sambati penuh. Tulungan anakku. Lara apa? Anakmu lara apa? Anakku iki ditakoni opo ae muni ora. Mbok teko grumbul ndi kesambet teko ndi. Tolong, Cak, tolong. Aku iku isi dadi wong wedok. Dadi mak. Kene. Anakmu. Lho kene. Oh, Duh. padha kok kulo. Kene. Lho, ndok kulo. Kene. Aku. Anakmu larane Ya ngomongi mek ora-ora tak ditakoni apa saopo. oh, dadi nek ditakoni ora ngono ta. Iya, Cak. Nduk, awakmu iki lara ta? Ora. Wong ora.
kesurupan. Awakmu kesurupan yo. Ora. Ora. Masa masih rasa iki mau takon yang muni ora. Lho lah iya. Awakmu kesurupan ta, Nduk? Ora. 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 Ayo, Kene, Cuk. Oh, ini. aduh. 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 Aku kena cucu iki mancep. Mek gak iso nambani ngomong kok gak iso. Lho, lah iya. Wis tak tambani Sak kok. temen iki ngomong ora lho. Ditakoni opo ae ya ora. Lah bener takoni apa ora, takoni apa. Lah iya. Tak jenenge boto. Gregeter lho. Awakmu ditakoni apa ae. Piye nak? Ora. Lho ora. Ayo ngantem omane tak pongo ra irungmu sing bener. Ngene, toh Darmanto. Ya Ji. Ora apa to? Oh, kok nang ndi Ji? Aku ning kene Surabaya to. To, untungmu sak genteng-genteng to. Ayo ta, Cak. Sano. Le, sing iso nambani iki dudu aku, Sapa lho, Cak? anakku. Sapa? Pantoiku. Wanto. Heeh. Kok aku kok gelopoki. Ya celuen lho, Cak. Kacau iki. Celuen. Jembek aku. Ayo celuen, Cak. Malah kok lembengan kuno. Bapak. Aduh, ngene lho nak ya. Tolat-tole kaya bidu. Gak omat nembeng. Ana apa, Pak? Ngene nak bencong. Aduh, benconge kaya debok. Kacau diembeki. Sumpah lho, Pak, ada apa dong nih? Begini, Nak. Saya ini disuruh dengan Gus Okta. Ki Gus. Gus Okta. Gus Okta. Lah, kok nambani anake kok ditakoni apa ae muni ora. Lah aku iki gak iso digawa kok Anak gendeng le. Anak sampean gendeng. Kesurupan ditakoni opo ae mesti ngomong Ora. ora. Yo anak sampean. Lah aku ora iso nambani kok digawa kuwi. Sing iso lah awakmu ya. Endi anake sampean sih? Iki lho. Oh, iki. Ngeten lho, Pak. Piye? Ambek Om. Wo, omane kon. Tante. Reza. Ngeten lho sebetulnya sing kathah. Sepurane sing akeh. Aku iso nambani. Tapi jenenge wong duwe ilmu iku kan gale diketok-ketokno. Gale didodo-dodono. Ora. Terus aku iki kok ngalih ngono ta? Sampeyan ambek bapak ngalih dhisik tak tambanane anak sampean. Ayo, Cak. Tapi anakku aja sampe kono dai lho ya. Hah? Kon timbang nodai anakku, aku nodaono. Mau seret, Om. Ayo jangan ditambani anak waras. Sampeyan ngalih, engko tak tambanane. Oh jenenge duwe ilmu kesaktian iki gale diketok-ketokno nggih. Sayang, rencananya apa iku namanya jenengnya apa iku jenenge? Rasa wis top char pokoknya. Top char so. Jadi aku ambek kamu sudah gak ada menghalangi sayang. Nek iso ngono terus saya bapak yo. Lho yo. Epo-epo gedeng-gedengan. Ngene iki. Enak sayang. Ya. Jadi aku ambek kamu selalu ya Allah sayang. Sayang. Ini ada penghalang sayang. Ada roh halus. Ada roh halus yang datang sayang. Hush. Wih, ada roh halus yang datang menghalangi cinta kita berdua sayang. Motone kuku iki sakti sayang. Aja wong tuwek-tuwek ku goblok. Wong tuwek kena dia kali sayang ya. Ya, enggak masalah
ya? Iya. Awake dhewe bodoni, tapi kan awake dhewe cinta. Iya, iya. Saya sayang. Iki gendruwone ana sing klambi bathik mbek klambi abang sayang. Klambi abang. Iki sing garai hubungan cinta kita berdua terhalang sayang. Ngono ya. Man, Aman sayang. Nanti kalau kamu sudah menikah kamu pengen anak berapa? Anak saya anak lawas. Keseberapa sayang? Ya, ayo lagi naman. Orang malu-maluan. Bismillahirrahmanirrahim. Jiwa gerak. Ayo. Ya kuwi kepala awakmu kok. Ayo, Bapak. Apa kamu? Bapak. Sayang. Bajingan kok. Kudu anakku. Dong gepuy anakku. Nek Iya, Mene. bapane gepuy lho. Anak Bapakku ajarin. keliru. Kacau. Hei, bek aku. Bapakku ajarin ana towere abang-abang. Ajarin. Anakku asline gak gendeng woro-woro ane anakmu. Kosik. Awakmu ki sapa sing ngandani? Iku rasa. Rasa. Asu arek iki. Arek ta? Rasa asu. Arek. Rukun bathukmu ngono. Ndasku benyonyong iki. Ndasku ki benyonyong. Lah nek gak benyonyong, apa ya iso nyambut gawe? Rasakno lara. Ngono. Iku padha karo provokator. Mongko provokator iku ngerusak negara. Sok karepmu piye? Karo gawe goro-goro tok iki lho. Takoni Pak Haji. Ancene sing garai iki mengaku. Soale apa kon garai apa? Loh, mergane ngene aku disambati karo anake Okta. Sambati piye? Arek iki wis seneng karo anak Peno. Tapi Peno karo Okta iki gak setuju apa maneh Okta. Gak gelem nek anake oleh teko Wanto. Kaiso aku wong sugih turunan darah biru. Lah apa itu kaum dua apa ini? Darah biru gane abange takon. Kok darah biru kakek mangan apa? Kayak manjek. Loh, kan abange lho, berarti abange ku bilang. Mulane nek ndek abang-abang iku aja nang bathuk. Klanteng. Ini bener awakmu to? Dikene ndok bathukku kondangan. Kak, ya apa aku tetep gak setuju. Kok gak setuju le? Mak, saiki ngono wis duduk zamane. Wong rabi adik ndelok iki turunane sapa iki apa maneh Peno gak Karuan rukun. turunane wong gak duwe gak apa-apa kena tak tonton turunane wong gendeng arek. Lho Kak, Gendeng nek ditambahno ku waras, tapi nek moralmu bejat, Hah. angel tambanane. Lah apa kok ada moralku bejat wong aku ya artis. Artis apa? Artis yo gendeng ta? Wis gak. Alah, Maksudku ngene lho. Awakmu lak pedhot. Pak, aku terus piye rabi tak gawe. Saiki ngene. Ngene, Gok. Ngene, Gok, ya.
dhewe sebagai orang tua. Ya. Nek anak pola, bapak kudu kepradah, ya. Lah saiki awakmu karo aku wis tuwek. Lah iya, ayo dhewe iki sebagai wong tuwa iki ibarate kendi, Cak. Ah, bok kecangking kon. Hei, koncine kari. Bok iku nanti ku. Hei, mari oleh abing-abing banting. Ati tenono tak uyuhi cocotmu kon ngene. Ibarate kendi. Nah, ibarate kendi bok kecangking kon. Kotong ya kecangking. Kotong kecangking. Lah saiki nek anak duwe pola ayo disetujui. Soale apa? Anak iki besok ge ngengeran. Gak duwe anak